Satrio Manenggak Pandhawa Raden Werkudara Sang Bratasena. Rikala semana nedheng gandrung kalawan ilmu ingkang sinebut sangkan paraning dumadi ya kasampurnaning urip. Ing pangkas Sang Bratasena nedya nibaken wujuding kapercayan dumateng Sang Maha Dwija Pandhita ing Sukalima nenggih Dahyang Durya Sang Resi Kumbayana. Gawang-gawang dawe Sang Guru Durna dumateng Sang Bratasena. Buntute jogrek Allah Allah Bratasena kapornya to sira bakal bisa nggayuh ilmu kasampurnaning urip ning pun bapa golekno kayu gong susing angin ingkang mapan ning wana reksa muka sepune gunung candra muka ya nggih tumuli gawanan Bali pring Sukalima. Sing angin ana ing sukune gunung candramuka diwalas arsa muka tungane Guru Durna sing tak jaluk dina iki aku bakal budhal ana ing sukune gunung candramuka ora bakal bali Bratasena yen urung mondhong kudangamu Durna bapakku kayu gong susu ing angin. Sapadyan Bratasena kampung Poleng Bang Bintulu Haji Sarira Angula dumong godhek wak simbar jajak yen ngendika kumaleger pindha-pindha Guntur nyata panenggak pandhawa
sindung yen lu mare ngaglamapan ning plataran pertapan Sukolimo desa ing Jodipati Raden Werkudara sang Bratasena Arsa nuhun dawuh guruniro nggih Pandhita Durna kinarya padhos wujuding abon-abon sesaji mapan ana jroning sukuning gunung Candramuka ingkang menestan nggih menika kayugung susuhing angin apa kayugung susuhing angin tan mendhoing bebaya tan mundur ing guntur sang Bratasena daya-daya ora bakal bali mring Sukolimo yen durung bisa mondhong kudangane guruniro Pandhita Durna ya cancut taliwanda cancut udaning wacincing taliwanda ngencengake bebandange ngagem busana jangkep paringaning dewa-dewa rikala mapan jroning bebungkus wiwit saka pupuk emas rineka jaroting asem sumping pudhak sinumpet kalung naga bandha lan gegelang candra kirana tatan kantun kampuh puleng bang bintulu aji abang ireng kuning lan putih miwat tansah nekem wujuding kuku ponca naka poncaraning lima kenaka kuku kuku lima tinekem dadya sawiji dadya kajayane sang Bratasena eling-eling satria gagah prakoso godhek wok simbar jojo gedhe dhuwur torto ndarpeni kasekten pinunjul basan dik doyong lono dikoro prawiro jayeng pupuh aso jemangka mapan jroning wana reksa muka sukune gunung Candramuka sajangka kaya-kaya pitung yo jana doi Surya mangrangsang maya sare sang bayu sewi Bratasena mapan dring wana reksa muka kocap kata itu nalika semana kepanggih dring wana ing perangkat daya-daya kepingin manggihaken kayugung susing angin sang Bratasena lumut jroning wana wasa sang mabekih
Veamos partir, negro. Hay un cónsul en el gustan al entorno.
하고 수행하고 Kang Ruk Muko eneng menungso wani bedol wit-witan ana jroning alas reksa muka waleh urip tak gianyangin tantan Ruk Muko Ruk Makala ora timo hei sapa kowe wong bagus apa kowe wani bedoli wit-witan mapan jroning alas reksa muka waleh urip ya kowe aku sing mbau reksa jroning alas Tejo Kala Ruk Muka lan Ruk Makala buta sakembaran wah takon marang aku jenengku Bratasena yen kowe sing mbau reksa ana jroning alas tiba kebeneran aku ora golek apa-apa aku ngupadi Kayugung Susiangin kudangane Guru Kudurna weh Kayugung Susiangin dudu karepe dhewe ning kene Kayugung Susiangin ora ana ayo Dudurna timbang tak betheti ususmu Bratasena kudu ngupadi Kayugung Susiangin ora bakal bali saka jroning alas nek urung mondhong Kayugung Susiangin wah keparat dudu karepe dhewe weh wah waya weh waleh urip nekat tenan kowe Bratasena weh gedhe atimu kowe
gue gede hatimu. Ora bakal gue iso antuk kayu kungsu sing angin, sebab kayu kungsu sing angin ora enek. Hei! Gede hatimu gue bocah bagus. Aku melu, aku jaluk dodo mentok. Orang muka. Ha. Ini nyeregepi ayo tangkap tunjang ganjing. Salah.
Brotoseno. Brotoseno. Kampeng roto tanan toro prateng sukuning argo eram tumingaling pakwana srine wong dendeng saenggo brojo yang kang pratungga pusekan kang janmo wadudu karpe dewi bareng buta loro tak pateni ngruk muka lan ngruk makala ngaku ora weruh kayu gungsu sing angin nyatane banjur agelar dadi wujuding Dewa Catah Loro, Pukulun Bathara Indra, lan Pukulun Bathara Bayu. Pemilahing sekaring bawana langgeng Bratasena. Aja kaget, aja kleru penampa ya kulun. Kulun Dewa Sakloron, ya ki ulun Bathara Indra lan kakang Pukulun Bathara Bayu. Ingkang tetela sesinglon wujudnya ngerasak sosa kembaran ya ku uruk muka uruk mokolo mula Bratasena ora sisip kang dadi atur kita nggone kepingin ngupadi kayu gungsu sing angin bakal pun ulun paringi pitudung ngir Bathara Indra Dewa aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencak nane kula Bratasena ora kleru jeneng kita gandrung pangilmu kasampurnaning urip uta sangkan paraning dumadi nggon muni bakke kapertayang marang pandhita durna supaya bisa mejang marang jeneng sira ya mung bae kula kudangane guru kita pandhita durna sinebut kayu gungsu sing angin kuwi ngono satemene ora ana yang panjang kayu gungsu sing angin ora ana keneng apa Durna bapakku njaluk abon-abon sesaji kayu gungsu sing angin kanggo syarat Bratasena gayung ilmu kasampurnan kulub Bratasena kayu gungsu sing angin kuwi ngono yektine mung sadrema pralambita tegese jeneng kita Bratasena diwenehi cangkriman klan guru kita Pandhita Durna ora bisa mbatang banjur kedarang-darang mapan jroning wana reksa muka. Reksa muka. Kuwi ngemu pralambita kita kudu ngreksa marang pasuryan kita tindak tanduk lagak lagu lagon lagian. Kang sarta muna-muni kudu netepi ya kuwi darmaning satriya kang berbudi bawa leksana. Dene kayu kayu kuwi satemene saka tembung kajeng ewa dene kajeng kuwi wantai sinebut karep
agung tegese gedhe. Karep kita Bratasena kang gedhe nggone kepengin gayuh ngilmu kasampurnan nganti kita lila lara lali marang urip kita. Dene susuwing angin kuwi kaprai sinebut Badra Hirawana utawa lebu wetune napase manungsa ya napas kita si Bratasena dhewe. Kanthi sarana kang kaya mangkono jeneng kita diwene cangkriman dening Durna kayugung susing angin ya kuwi kekarepanmu kang gedhe nggon kepengin gayung ilmu kasampurnan nganti kuwi ngorbanke marang uripmu dhewe lali kelawan napasmu dhewe. Kanthi sarana kang kaya mangkono Bratasena iki mengko jeneng sira bakal ngerti apa sing dadi panyune Durna. Baliya mapan ana ing Sukarima aturna dawuh ulun sakloron marang kita ya nggih. Indra kakekku, Bayu guruku, matur sembah nuwun. Dadi kayugung, kayu saka tembung kajeng. Gung kuwi gedhe, susing angin ora ana liya napase werku dara dhewe utawa Badra Hirawana. Yen kowe mangono sing kudu tak aturke. Iki cangkriman saka Guru Durna sing kudu tak aturke marang bapa guru. Ya nggih. Bakal ulun puja brata lan pangestu muga bisa kasembadan sedyamu. Ya mung wae. Wong gayung ilmu kuwi angel malah yen wis ketemu. Kanggo sangu kita nggih gayung ilmu bakal ulun paringi wujuding sutra paningset adyangga ing daya panguasane kita cemplung mapan ana ing Jaladri ora bakal tumekaning pati tanpa ana Bratasena. Bratasena ulun Bathara Bayu uga paring wujuding piandel marang kita wujude Barga Warastra nggoneng sangu nggonmu golek ilmu kasampurnan. Tutukno ya nggih nggonmu nggayung ilmu aja nganti mendho ing bebaya sira isih mudha ngegulango babakan kawuh ulun balang puja brata lan pangestu muga lebet ing karya kasembadan sedya kita ulun bali makayangan Bratasena anak bondan gong susing angin kadung tak oyo mbabati alas kadung tak oyo nyrempeng sore nregepi ben go conto Gatut Kaca ning watara kena diarani jebul kuwi mung cangkriman saka Guru Durna kayu saka tembung kajeng kajeng kuwi jebul karep utawa kekarepan gong gedhe susing angin lebu wetune napase si Bratasena ya uripe weku dara dhewe Durna bapakku kayugung susing angin wis tak gawa. Thank you.
patapan Sokolimo. Sapa ta ingkang mapan ana kene karo ya jejering pandhita linuwih ya Sang Maha Dwija. Tuh mereka warnane nggih Dahyang Durna ya Sang Resi Kumbayana. Ya Baratwaja putra ya Sang Jigjawara. Pandhita kang kentur tapane gedhe subratane mateng semedine. Mila datan muka kelamun Torino pantre dalu tansah sinuyutan dening para satriya utama. Mari kala semana Sang Pandhita Durna lagi nampi rawuhnya nenggih. Mantri pangarsa patih wasisaning praja negara Ngastina ya ing Gajahhoya. Satring ploso jenar nenggih Raden Harya Suman ya patih Harya Sangkuni. Ya sinebut Sang Trigantal Pati ya winastan Swela Putra. Miwah datang kantun nenggih suwanira para kadang Kurawa. Pating truneh sandhangane. Tu mriku warnane satring Banjar Sunut. Yang Banjar Sumput nenggih Raden Dursasana. Dateng antu nenggih ingkang minulya ing jagat raya Raden Durmagati. Ing watara sawetis dangu mboten nate palaran. Amung sabab pinenggak dening Sang Maha Patih Sengkuni. Sumambung rapat ing wuri ingkang wonten papane waja ing pasawakan agung Pertapan Sokarima. Tinggal enggak hangi kobodo tu mereka warnani satri ngumbul tinalang kekasih Raden Kartomarmu ya Sang Panditi Projo. Mereka semuanya Sang Panditi Durna ledeng nandang sungkau labet nampi dawuh perintah saking Sang Prabu Agung Negara Ngastina Prabu Duryudana. Kini nang loro paken pejahira ingkang siswa kinasih nggih satring Jodipati Raden Bratasena ya Sang Werkudara. Mila kemangkon lan pangujas maring Dira kalamunta dereng gawe jeling lesan. Yeah.
jenazah Kang Bos Pitorum Kasiliring Sami Rono Ombre Ong Sekar Gadung Ngas Kandanyo Mawelaras Rananing Driyo Somololah, somoran diasto gumilo merit kandil buntute sukrek Allah, Allah layak to layak layak to layak kapornya to dineki suasana mapan ono jering pertapan sukolimo kaya bene klan padatan perbawa sing tak tompong Adat sing wis anggar pendak arkana tamu mesti prenjake padha nganter. Ning ki sing nganter kok dudu prenjak ning kok malah mprit gantil. Adat sing wis anggar ana tamu mesti angine sumribet mangidit milir amrik wangi ngambar-ambar. Ning iki ora kok angin sumribet mangidit milir. Ambrek wangi neng malah kaya gerobokan gandane ngelek-ngeleki kaya mambengi kaya sing ngendang ngetok ke angin diadul-adul watara kena derani jagone ora padha kluruk neng malah padha pacroh susuke padha coplok Enggeng Watara jebul dina iki Prabawa kang ana ya iki praptane Yayi Patih Harya Suman ya Patih Hari Sangkuni. Enggeng nganti para sata Kurawa ya iki Dursasana Durmagati lan Kartamarma. Iya iya. Kakang Premban Durna, aja kleru penampa. Aku adhimu lanang Patih Harya Sangkuni ingkang prapta. Ya ya ya, aku ya Durmagati. Apa iki prapto kula pun durma gati po. Bapa. Nggih. Kula pun dursa sana bapa. Duangu mboten sowan suka lima. Ing dina samangke kula sowan nderekaken paman Sengkuni lho. Ya, ya, ya.
mesin ora perlu njajak tak bagekke maneka warna kaya sing kuni Dursasana Durmagati Kartamarma nggone prapta mampan ning pertakan Sukalima ana ing padhepokanku kene ra mesine ora manggir beda swiji apa nyatane ya teko panggonan ora kok bagekke Kak. Loh, kudune nek ana tamu lugune kaya aku iki sawijining pati kok bagekke apa padha kanthi raharja praptamu mah bagekke kowe iki turah lambe. Wong nyatane angger ngendi nggon anggereneng Sengkuni ora urung mriki sruh. Ngendi nggon anggereneng Sengkuni ora urung mesti gaduh karukunan ora ana sing ana mung pecah-pecahan. Tur maneh kok kemono diarani tekan mapan ing Sukalima genah iki ana sambung rapete kaya dawuh perintah Kanjeng Sinuwun Prabu Durdana ing Watara Dasa Hari Kepengker. Mula dina iki Sengkuni yen tumuli ana wujuding atur ndang matura nek ora ana sing kaaturke gunane apa kowe sabjagong karo Pendhita Durna becik ndang nyingkira nyepeti mripate Pendhita Durna bumi gonjing langit kelap-kelap katon lir gintaning alis lumaris gandrung sabarang katulung kremo yak mayek ngaong sagung tias balewur Dwari Sumitra tanoyo paran rek ya Kakang Mremban Durna najan semu sengak nggon mundar beni dawuh tumraping patih Arya Sangkuni ora dadi baya pengapa jeraku minangka wujuding utusane Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana kepaksa aku kudu ngandharke wigati ana ngarsane Kakang Mremban Durna malah kake kentang matura aku ngantuk njagongi kowe iki suwada kurang penggawian. Lung bayi aku tandang gawe liyane timbang jagongi Sengkuni. Nek kurawane ora apa-apa ning kowe kuwi sing patra kena diarani mbebidong apa sing dadi lakune Pendhita Durna. Jeneng patih saya tuwa kok ora saya waras. Malah saya gemblung. Saya ukil angger ana kancane tentrem kowe iki ora marem. Sak sirmu. Nek ora marem ya wis ora apa-apa. Aku manut bae. Ya mung kowe ngene, wakne gondel. Perkara kowe ora cunduk aku prapta mapan ana ing pertapan Sukalima kene ora dadi perkara. Sing baku aku ngemban dawuh saka Kanjeng Sinuwun. Ya ki mangkepokan klawan ya kuwi siswamu si Bratasena. Ingkang watara kepingin megurung ilmu kawruh ya kuwi sangkan paraning dumadi utawa kasampurnaning urip. Rikala semana Kakang Mremban Durna nyuwun idi palilah ana ngarsane anak Prabu Duryudana. Tengsik Bratasena wis pirang-pirangane dina cumandhok aning Sukalima ninggalke kasatriyan. Dadi cara ibarate sapi Bratasena iki tumrape Kakang Mremban Durna kena dikeluh. Apa dawuh perintahmu, apa sing kok dawuhke bakal distokke dening Bratasena. Lha pamikire Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana ora ana riya ya kuwi Bratasena ki arepa kadhang arepa sedulur ning Bratasena ki pengawak Pandhawa ora wurung kuwi satru mungging cangklak-cangklakan mbebayani kanggo kluhurane Kanjeng Sinuwun mapan ana negara Ngastina. Mula Kakang Mremban Durna minangka jejering pendhita minangka jejere pujangga negara Ngastina nampa reh perintah dawuh saka Kanjeng Sinuwun kuwi supaya nglorepake Bratasena. Apa wis kok estokke dawuh Kanjeng Sinuwun. Cilik gawe lara, gedhe gawe mati ne si Bratasena bakal saya marem raos ing penggalih Sinuwun Duryudana. Rikala semana Kakang Mremban Durna saguh arep nglorepake Bratasena diajab supaya temkaning pati. Lah saiki piye? Janjimu piye? Bratasena wis kok larapke apa durung mergake kandha. Ki aku nggo paseksen Dursasana nggih wis tak dawuh. Kowe pripun Bapak Durna? Bratasena mung dilarapke nang dereng. Sampeyan ku wong sepuh. Wong sepuh iki disesep nggon sing ampuh tembung sak pangucap aja nganti lincah-linci kirang trep.
Sebab Adi Katus Menopo Bratasena ini arep murid sampean. Bratasena niku musuhe Kurawa. Gelem ra gelem ya kudu dipateni. Nek pancen ana srana nggih kedah dipun pateni. Ya iki cocok bapa. Cocok gak cocok iki pancen Bratasena iki pancen nyumpeti dadi pancen para Sata Kurawa. Badhe kados napa Bratasena menika mungsuh tumraping Kurawa. Dia boleh dibun lah orang pakai tu, boleh dipati dibun. Bukan main bumbai itu berapa kuih kuih jika tu jika sudah pada dia cepat. Lagi amang apa kaya? Bila yang begini ke bapa beri adu dia dibun pak. Bapa, mesti lah orang kita boleh dengan. Bila tak sedia, dia saya cai sampai boleh bunuh orang kita. Tak sedia, kita boleh dapat apa kita kalau lah orang kuih piamba. Kuih cak melu melu ya. Kuih kita guna mana angel? Kowe iki jane panggonanmu ning Paseban Jaba. Ning iki kowe kepaksa tak elokke ana jroning Pertapan Sukalima. Oke, ya tak tukokke tiket barang iki, iki. Ya katut, mula aja nganti werna-werna, ya. Ayo Kakang Pandurna, Wangsulana. Wis kok laropke apa urung si Bratasena? Oh, Nyobrasong windu yas among ler kumampang malate mandolo kuku sing sewa ulo namung lamat lamat sing kuni ya aku ki sawijining pendito. Aku iki sawijining guru. Nek pancen uripku ana sandha padane Kanjeng Sinuwun Duryudana, pancen aku ngayom ana sandhane Kanjeng Sinuwun Prabu ing Ngastina. Ning watara yen aku ndarbeni siswa utawa murid, ora kok kudu Pendhita Durna njlomprongke marang muridé. Ngene iki sing diarani misahke tresnani guru karo murid ya wong kaya kowe kuwi. Aku ngerti Sinuwun Duryudana iki ora nduweni watak sing kaya mangkono. Ya mergo saka aturmu sing saben dina kaya glugut. Matur dandang kok nek kontol kontol kok nek dandang. Abang kok nek putih, putih kok nek ijo. Mekasan Sinuwun Duryudana tawel barbeni wujud ing pamanggih. Sinuwun Duryudana ndarbeni pamanggih supaya aku nglorobke si Bratasena. Wis kok lorobke apa urung? Heh, pun dilorobke dereng. Niku Kurawa pirang-pirang lho, Bapa. Kurawa pirang-pirang. Kurawa 100 niku melu kabeh kula seragami kabeh. Niki mungkin sampean mboten nglorobke Bratasena wacilaka perintah saking Sinuwun Duryudana teh Kaka Prabu. Sukalima menika najan to patuk menika dwija to guru. Nek diperintah dening ratu kok ora iso nglakoni. Amit sewu. Ku apa Durna bakal nampa pidana menika mangke. Pertapan Sukalima badhe pun lebur kalian Kanjeng Sinuwun Duryudana. Ya nggih, lebur. Lebur kali subur iki mboten padha. Bapak Durna pripun mboten saged kalarap ke Bratasena wae dereng Bratasena pun mudhar mboten nek pun mati ku ajeng jekar. Wis ta iki. Wala rene ya. Sengguni Dursasana Darmagati Seksenana. Dawuh perintah sang anjir Sinuwun ora tak estokke iki ora kepenak mergo aku iki pujangga negara Ngastina. Ning tetelo tetep ora tak lirwake. Bratasena wis tak larapke nyemplung ana jroning wana. Lumebu ana jroning wana reksa muka ndak utus rewa-rewa golek kayu gongsu sing angin. Muka kowe ora ngerti. Alas reksa muka sukune Gunung Candramuka. Kuwi alas kang gawat kaliwat-liwat sinung mingit. Jalma mara, jalma mati, satu mara, satu mati. Mula genah Bratasena wis tak larapke. Yen kaya ngono, iki mengko genah Bratasena mesti matine. Hurung karuan. Hurung karuan. Loh, lah niku pripun nglorobke kok tengah-tengah niku pripun? Monggo sampean kan mateni Bratasena. Wajib aku mau nglorobake Dursasana, aja kelu penombok wajib aku mau nglorobke. Perkara pati urip dudu rembuke Pendhita Durna. Sing baku Bratasena wis tak kongkon mlebu ana jroning alas golek kayu gongsu sing angin. Nek pancen Bratasena ginaris mati, dimangsa dening para Durbiksa mapan ing kono genah Bratasena mati. Ning kosok baline
yen to Bratasena isih dipayungi sing gawe urip. Nganti besok Bratasena ora bakal mati diruni. Lah dalan. Tanjo Bala Pandhu nyuk pulung mangungsir. Mring sata Kurawa. Tambah kong kesuka titik merot-merot kantong para ratu tren sagung prodi pati merot kapilayu kae Kakang Pembantuna wis nglakoni kewajiban. Bratasena wis kok larope. Wis, tak larope mlebu ana jroning alas. Nek kowe ora percaya, coba nek pancen kowe ora percaya alas. Reksa muka kuwi alas sing gawat. Kowe mlebu ana jroning alas, mesti ilang dasmu dimangsa dening para jin setan priperangan klek-klek balung landak tong turu sundel bolong. Ning nyatane apa mergo Bratasena suci penggalihe. Percaya marang pendhita dono sebab aku iki minangka dadi gurune. Ning mergo saka pokalmu lan duwe Kanjeng Sinuwun Prabu Dirdana, pendhita dono kudu nyebal saka tatanan Bratasena kudu tak loropke. Wis kelakon Bratasena tak kongkon mlebu. Mbah, mati lan uripe aku ora ngerti. Dursasana piye? Percaya mawon. Ketone mun sepuh niku sak ora ana guneman niku mboten kenek dipertoyo tuapuki mawon. Ning dipun percaya mawon. Dados Bratasena mung dilebokke alas bapa. Wis Bratasena wis mlebu alas. Mriko mangke mati napa urip? Ora ngerti. Mati urip dudu lembuke Pendhita Drona. Wajib aku ngestokke Dang Ratu, ngestokke perintahing Narendra. Mung larapke mati lan ora aku ora ngerti dursasana. Duh, pejita piye? Larapke ora ngerti. Sampeyan iki bojone kethek nggih patokan. Sampeyan bojone kethek nggih patokan bapakipun Mbah Dondo. Kepate Bratasena iki dilarapke kaliwat dipateki katon ki mawon. Sak boten-boten Bratasena kudu mati lek boten mati bebayan tu Prapara Sata Kul Rawa ya ngaten. Dene mekati menengan dhisik. Ya, Kakang Pemban. Yen kowe mangkono, aku percaya aturmu. Janji kowe mlenjaning Patembaya. Aja takon dosa. Kok Bratasena ora kok larapke bener-bener kowe mung rewa-rewa. Padha karo kowe mbangkang perintahe Kanjeng Sinuwun Duryudana. Kedah dipun pidana pamarsune. Iya. Kakang Pembantuna kudu dipidana. Ya, aku manut karo kowe. Ora dadi babang apa. Sing baku aku wis ngestoke dawuh. Bratasena wis tak larake. Ya. Yen ngono aku njaluk pamit Kakang Pembantuna. Tak tontone saka kaduan. Kaya ngapa Bratasena wis kok larake apa dulu. Ayo Kang Komar metu dhisik. Wis paken dawuh paman. Kowe ning mburi. Nggih. Kowe pawe bapa. Kurawa. Nggih. Hei Kurawa. Eh, janji iki mengko Kakang Pembantuna mlindani Patembaya. Tetelo dianggep pendhita ingkang bangkang perintah ratu, pertapan Sukalima kudu dikepung wakul binaya mangap. Nek perlu diburuke padhepokane. Bagus. Wis Kakang, aku njaluk pamit karepmu. Kowe pamit karepmu ora karepmu. Sing mulih mulya, sing minggat minggat tok. Aku serik karo kowe. Wujuding patih saya tua malah saya ora karo karuan. Ora nyipta karo katentreman ning malah ndedel wisa ning perkara. Ya, ora dadi bapa-apa. Aku njaluk tambahing pengestu. Ora sir mengestoni kowe. Lah piye ta iki? Yen ngono aku njaluk pamit minggat to karepmu. Wah, wow. Ewang kowe ora kena dingge patokan. Sapa sing akan ngendangi iki?
sengkune dikendangi. Sengkune dikendangi nggih apa? Lho, aku ki patih kok. Patih ora kena kanggo tepo tulodo, ora kena kanggo tulodo. Ana sing siya. Sapa sing nang nyindeni barang iki? Sengkune sindeni. Ketok nek kowe iki demen karo sengkune. Sapa sing nang nyuling kuwi? Sengkune disulingi ketok nek kowe iki ya. Pengabdi sengkune. Lho, aku ki patih kok. Aku ki patih. Patih karepmu ora karepmu. Sapa sing nang ndempung kuwi? Sapa sing nang nyelendem? Gamelan kabeh meneng mung ketok tok sing muni. Sengkune kon ketok tok e. Lho, piye ta iki? Pak ni gondel, aku iki patih lho, patih karepmu. Ya, titenono kowe kaya ngono katane. Lho, atine cuwo penggaripan ditodolno miyang patih Arya Sangkuni. Ingkang watara tumindak nista supados pandhita Durna nglarepaken Kang Siswa wau tok sapungkure para sata Kurawa kagiyat dipengalih pandhita Durna praptane Bratasena. Dening utamaning tata lirebar budi mangkono prilo legawa indriya anggung denya paring kana lirikan bawa leksono kaca rito Allah. Alas dadi warna-warna dadi alas. Swatama anakku nggih bocah bagus, wonten dawuh Rama Premban. Sebul kapornyata satriya iki ento ngadeg ana dalan sing bener, arepa dibudidaya model piye wae, tetepe manggih karahayon. Iki Gusimu Bratasena prapta. Bratasena Durna, bapakku kepiye? Padha minantu ing karaharjan nggon prapta mapan ing Sukarima kulub. Awit saka pengestune Durna bapakku.
praptaku ora manggir midus tunggal mlopo utawa ora manggih alangan mapan tengah dedalan. Aku ora liwat ngatur ki basaku tanpa nono durna bapakku. Oh ya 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 ndak tampa muridku bocah bagus, bocah gagah, bocah jarot. Akarya bombong asal ta bunga mampan nang jeneng tiasipun bapa lungguh sing penak ya nggih. Nggih tok ke dawuh. Wis ora kurang prayoga nggonku sowan ora ngarsari durna bapakku. Margake sawusipun nang riwe wis asat matur ngarsanipun bapa. Udakara telung dina kepungkur sira ndak utus ngpadi kayugung sing angin kanggo syarat nggonmu kepengin gayung ilmu nang ngarsanipun bapa. Ya ki ilmu kasampurnaning urip. Margake matur wis oleh gawe apa durung Bratasena kok nganti kita wis bali ning Sukarima. Durna bapakku. Antuk berkah pengestumu kayu gungsu sing angin wis tak gawa bali ning Sukarima. Piye? Kayu gungsu sing angin wis tak gawa bali. Ora sangka winduyat amung lerku mampang mletik mandala kok sing sewa ulun namung lapat lambat ya dateke bombong ana jeneng tiasipun bapa sira wis bisa mondhong kayu gong susing angin murgake tumuli atana marang pun bapa kayu gong susing angin nggih. Durna bapakku. Pangapurane aku tak matur ana ngarsamu. Aku iki nglumoi muridmu sing bodho. Muridmu sing pekok. Muridmu sing goblok. Ning watara aku kok wene cangkriman kayu gung susing angin. Wekasan banjur aku golek ana ing wana reksa muka. Aku kepethuk karo Brahola loro cacahe. Uruk muka lan uruk makala. Bareng buta loro tak takoni kayu gung susing angin orang aku kondo ora ana buta tak pateni ening buta loro gedhi-gedhi iya buta loro tak pateni banjur badar jatine wujud Pukulun Bathara Indra lan Pukulun Bathara Bayu malah paring dawuh supaya Bratasena nutuke nggone golek ngilmu kasampurnaning urip kayu gung kayu kita tegese kajeng gung kuwi kaponyoto gede monggo kajeng kuwi kekarepan karepe Bratasena kang gede ingkang kaponyoto nganti nggonku kepengin gayuh kasampurnaning urip lali marang napasku dhewe lali marang uripe si Bratasena dhewe iya apa ora durna bapakku ora lele lah kok jebol kowe malah pinter Bratasena bener apa ora ya pancen kayu gong susing angin kuwi bener kayu kuwi kajeng kajeng kuwi karep karepmu sing gedhe kaya-kaya ora kena dibendung nggonmu gayuh ngilmu kasampurnane urip emangka sak orane uripmu wis kecukupan samu barange yen kaya mangkono jumbuhna dawuhmu mulangen aku kasampurnane urip dina iki kok sik nggih ora gampang pun bapa maringake ngilmu isih ana pendataran sing angka loro margake pituture pun bapa iki gatekno ya nggih Bratasena. Pendadaran kang sepisan utawa siji tak anggap Bratasena lulus. Nyatane wis bisa mondhong kayu gong susing angin wujuding cangkriman saka pun bapa. Ora sisen nggih ora kleru. Kayu gong susing angin kuwi kekarepamu sing gedhe nggonmu kepengin gayuh ilmu kasampurnan urip nganti kowe lali marang uripmu dhewe. Ning ana meneh pendadaran sing angka loro. Pendadaran sing angka loro apa durna bapakku kondo. Tak golekane dina iki tumuli tak atur ki ana ngarsamu aku mulangen ilmu kasampurnaning urip durna bapakku. Ya. Pendadaran sing angka loro pun bapa golekno Tirta Permitasari
utawa Tirta Prawito dimahening suci manggone mapan telenging samudra Minangkabau. Tirta Prawito Sari ya Tirta Prawito dimahening suci manggone ana ing samudra Minangkabau. Samudra Minangkabau kuwi ngendi Durna bapakku? Pratasena. Kita bocah lantip, kowe bocah pinter. Aja nganti kleru anggonmu nyokro bawa bapakkan sasmitanipun bapa. Samudra kuwi segara, Minang kuwi pacangan, Kalbu kuwi ati. Manut anteping tekadmu. Yen to tekate Bratasena, mapane segara kidul kowe mlaku ngidul. Kowe bakal kepethuk Tirta Prawito Sari. Yen manut tekadmu mapane segara lor kowe mlaku ngalor. Kita bakal kepethuk Tirta Prawito Sari kang pun bapa jaluk. Mula dina iki budhalo tak balang puja Brata lan Pangestu. Ya Durna bapakku. Njaluk tambahing Pangestu. Tak golekke Tirta Prawito Sari sing kok jaluk mapane samudra Minangkabau. Ya mung wae aku njaluk tulung. Sawangen uripe Werkudara iki isih jejeg apa wis doyong. Yen to isih jejeg tandha Bratasena mesti bakal bisa lulus raharja. Mondong Tirta Prawito Sari ning kosok barine yen to uripku iki wis doyong kena kok jagake Bratasena mati ana jroning segara Durna papat. Uripku isih jejeg ya yen uripku isih jejeg Bratasena. Bapakmu, mboten dawuh Rama Perban. Aja nganti kleru nggawe kuwi najan to bareng-bareng Kurawa ngalor ngidul kuwi runtung-runtung karo Kurawa. Najan seragammu padha karo Kurawa ning seragammu kuwi seragam lusuran. Kita kudu weruh. Sira dudu Kurawa. Kurawa iki panggonane wong ukil, panggonane wong rusak. Nek ning kancane cilaka malah diguyu-guyu. Yen ning kancane bunga malah dijejamak kuwi Kurawa. Tuladane kaya si Bratasena iki mau. Najan to bocah sekti mandra guna ning andhap asor sing dadi tumindake. Watara nggone kepengin percaya marang pun bapa nggayung ilmu kasampurnane urip. Nganti direwangi arep nyemplung ana jroning segara. Ih, ngestaken dawuh bapa. Lajeng menapa ing kedah kula lampahi. Dina iki kowe metu njabok. Pun bapa bakal semedi. Gelem ora gelem nadan aku iki batinku iki melu si Bratasena. Lahirku aku kudu etok-etok nglorotke si Bratasena. Men pun bapa ora dadi tukane Kanjeng Sinuwun. Ih, dados lahir batin patuk mriku mboten sami, Kak. Lahirku etok-etok aku kaya sengkuni. Wis, lecet ya ben ora ya ben. Nglakoni kanggo keselamatan merga saka dawing ratu. Ning batinku mujekke marang si Bratasena. Supaya Lestari Widodo Yuwana Basuki manggih wujuding katentreman nggone gayuh ngilmu kasampurnan urip bisa bali mondhong Tirta Prawito Sari. Ih, ngestaken dawuh, maring nyuwun pamit madhal wasilan Rama Perban. Bagus, bagus, bagus. Tiru-tiru si Bratasena. Bratasena kuwi ento sumpah utawa ndarbeni ubaya. Ya. Sumpah utawa ndarbeni kewajiban lan ubaya. Ora bakal kongsi mlen jadi gawe, nggih.
pandhita karya wangsit pindha kumpang ajaping kawan susuh angin mesti gone ajakku kanthi jujur